kula putraning sun sira iku wis wanci anakku wong gagah anakku wong santosa Bratasena tak sawang kowe kaya wong linglung kowe kaya wong bingung ana apa kulup Kunti ibuku jare negara Ngastina kae tinggalane Pandhu bapakku ning nyatane dina iki dikuasani dening Kurawa aku sakadang Pandhawa ya trima ngalah parandene marambah makaping-kaping Pandhawa tansah dikrenah lan diarah patine dening Kurawa. Maragage kowe kandha sejatine klerune Pandhawa ki mapan Gunti Babu Kunti. Bratasena ndak pundhut kanthi banget sing sabar lan sing jejeg imanmu aja nganti daya ngadegmu yektine ning donya kuwi ora ana bab ingkang lestari lan langgeng mula aja nganti tetel kautamanmu merga ngoyak babagan kadonyan kowe aja pisan-pisan milik karo pakurmatan yen wong pengin kajen lan kinurmat kok ukurane kuwi mung derajat pangkat lan kesugihan mesti carane nggayuh nganggo sifat serakah sing ora pernah mula ndak jaluk anak-anakku Pandhawa aja sok milik karo kamulyan apa meneh kamulyan tinggalane wong tuwa kowe tak kudang bisa mandiring pribadi kanthi cara meres kringet banting raga kowe kena golek mulya nanging kamulyan mau gunakna kanggo mulyane kawula
Merga sak becik-becike menungsa kuwi, sak apik-apike menungsa kuwi lamun ta uripe bisa piguna kanggo wong akeh Bratasena. Caritane satriya linuwe Kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangesthine banjur Kurawa kae kok rina wengi tansah jail karo Pandhawa ki janjane karepe piye pendak-pendak aku bakal nglawan ngajar Kurawa mesti do alang-alangi merga kae dulur tuwa. Sena panjalukku kabeh anak-anakku nadyan to dadi wong pinter lan wong sekti mandraguna. Nanging jiwane kudu tansah linambaran tata susila lan bekti marang dulur tuwa. Mula aja nganti kowe duwe rasa serik klawan para Kurawa. Malah kanthi Pandhawa tansah disiya-siya karo Kurawa kuwi dadi panggembleng kasantosaning jiwa ragamu. Merga wong sing santosa kuwi dudu wong sing bisa ngalahke wong liya. Nanging wong sing santosa ki wong sing bisa ngalahke karo nepsune dhewe Sena. Kunti ibuku, yen kamurkane Kurawa aku bisa nampa. Ning sebabe apa ing atase Pandhawa lakone kesrakat kaya ngene. Parandene para sesepuh ngestina mung meneng wae. Wadipati Destarata Hyang Bisma mung kendelan Kiwala. Bratasena manungsa sing wicaksana kuwi yen ana perkara ora nate nyalahke karo sapa-sapa. Yen pancen sliramu mbutuhake pepadang, mara gage miteranga kang kanthi wijang lan gamblang marang sesepuh ngestina. Nanging piwelingku kowe makarti apa wae aja nganti ninggal duga lan prayoga sak bagus.
lan sembah niring ulun kapura borisang murbengrat sahanane kang yan kanang yan kanang sihing maweh buka sawegung maksih ring ndelahan agung pinujueng hari mugi rahayu sagung dumadi kawis tingaran tak rantak semeblak soroti sangguang pratangga pati ing prawetan hanelai ginapit gunung temah tumlawung sorot nglembayung semburat banglir socaning uga rapuh Narata Sunari Wangarka tinampi siraping pendhapa agung negari Ngastina ya ing Gajah Uya ya sinebat Liman Benawi. Pramila kawis tinggal gilar punang sirap labet ngenya mantulaken soroting Hyang Harka. Sanadyan nguni negari Ngastina wis kawentar ing reh kawibawan, kasantosan lan karaharjan. Nanging samangke mung kari pengaran-aran Ngastina ilang wibawane, suda pamore wis musna tentreme ingkang kababar amung pasulayan ing sadingah papan. Perkara sepele satemah dadi gawe unjuk rasa wis budaya ing saben dina tanpa ana kendhate.
Para taruna tan wigih ringa-ringa nyuntak Bramantya ngrusak wewangunan. Ngobong sadengah papan sarwi ambengok sura nyenyedha marang panguwasa satemah musna jati dirine bangsa ingkang kebak ing tata susila. Para sentana praja wis lirwa ing dharma. Rinten dalu mung numpuk bondo nyilingkuhke arta negara. Urip mulya tanpa gagas panjerite sagung para kawula. Jagat Ngastina saya horeg awit tetungguling para Kurawa ingkang nembe kawisuda jumeneng Narendra anenggih Sang Prabu Jaka Pitana ya Prabu Kurupati ya jejuluk Sri Duryudana. Kawis tinggal datan jenak lenggahé rongeh pasemone sakedhap-sakedhap unjal napas awit lenggah dampar kang dudu hak wewenange. Sang Natamiya siniwaka andherekaken ingkang Rama hanenggih Sang Adipati Destarata ya Desta Negara. Mangkono tanggap ing sasmita Rekyana Patih Harya Sengkuni sigra repepeh sumewa kanthi susilarja mangarsa ing ngarsanira Sang Nata. Dereng ngantos Sang Nata kepareng medhar pangandika kedadak ebah Kang Maraseba hanenggih pratane Brahmana ing Talkanda Resi Bisma ya risang Dewabrata. Hingang Maraseba giya piyak nganan sarta ngiring satemah dadya laju lulus raharja lampahe Sang Mahatma Gangga Tanaya. Mangkono ingkang Maraseba kawis tingal jawil jinawil klesik kumalesik satemah dadya gayeng gumarenggeng anggerba apa wigatine Sang Resi Bisma rawuh ana ing negara Ngastina. Lengleng ramyaning kang sasangka kumanyar
sangka kumanyar mangkin tanpa siring halekne kang omah Mas lir murubing langit
Iwang suksma adinuwih muga paring pepayung pring kahiwanan ingsun satemah babar pepadang aning jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu. Bapa Resi Talkanda dereng dangu rawuh ndika wonten ing Stinggil Binatarata negaring Gajahhoya. Kalilan kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk bapa. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Iya. Aki Adipati Destarata banget panarimanipun Rama dening nganti semono. Sih kadarman sarta pakurmatan ingkang ndok caosake marang pun bapa. Ora liwat pangestu Kumara Gage ditampani Desta Negara. Kawula nuwun inggih Rama Penemban. Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja. Mugi amimbuana dumateng kasantosan lair batos. Mboten langkung monggo kula dhirakaken lenggah ingkang kanthi merdikaning galih Bapa. Ya Destarata matur nuwun pangrasa kaya urak-warang prayoga anggon Kumara Siba. Kawula nuwun sewu Kanjeng Eyang Talkanda. Sarawuh paduka kula ingkang wayah pun Jaka Pitana ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Eyang. Suyudana ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestunipun Eyang Mara Gage ditampani muga nyembuh marang anggonmu tansah netepi darmaning satriya. Kula pundi mugi-mugi dawuh sabda paduka saged anumusi. Kula nuwun sewu Penemban. Mboten langkung kula ingkang abdi ing plasa jenar ngaturaken sumungkeming pangabekti mawantu-wantu kunjuk. Patih Harya Sengkuni ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu Kumara Gage tampanana muga bisa andayani dalan mertobatmu satemah weruh kelawan jantraning kautaman ya Suman. Nun inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Penemban. Rama Penemban, rawuh paduka andadosaken bagya mulya bingah saklebeting manah prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Syukur menawi rawuh paduka namung mertinjo tilik dhumateng kayiwananipun para putra wayah ewadene. Menawi wonten bab ingkang badhe kababar bebasan anyidam rujak ing cempaluk cumengklungen. Daya-daya kepengin weruh jati ning gati lan tetela menawi keni winedaring kathah ingkang putra nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tema paduka Rama Penemban. Destarata pun bapa prapta ana ing Stinggil negara Ngastina iki sepisan pancen tilik marang kayiwanane para putra wayah ingkang ngemudeni ana ing negara Ngastina. Syukur bagi sewu ndak sawang ripalungguhan iki tansah ginanjar seger kewarasan. Lah, ewadene ingkang angka 2 pun bapa mung bakal nyocokake pawarta ingkang binandung ing karna tembang rawat-rawat ujaring para kawula sakukuban negara Ngastina. Apa bener lan kepara nyata lamun ta ripalungguhan iki kaki Destarata wis seleh keprabon. Panjenengamu wis seleh keprabon banjur putramu pembarep Si Kurupati ingkang ndok wisuda jumeneng ratu ana ing negara Ngastina. Yen pancen kabar kuwi bener lan kepara nyata, banjur kaki Destarata nganggo wewaton apa lan pakem sing endi kok nganti Duryudana sing disengkakake dadi ratu ana ing negara Ngastina. Aku tak nyadong dawuh. Rumeng mulat ruming mulat ruming mulat
Sorapsari ruming mulat Sorapsari Sari Sari Aduh, Bapa Penemban Talkanda jimat sesembahan kula ing Marcapada prapting delahan. Kasinggihan dawuh paduka sakmangke kula sampun lereh keprabon dene anak kula pambayun pun Kurupati ingkang kula wisuda dados Ratu Ngastina kanthi ajejuluk Prabu Anom Kurupati inggih Prabu Duryudana. Lan kula nyuwun pangapunten Bapa Penemban dene kula Cemantaka misuda dhumateng ingkang wayah Jaka Pitana tanpa nyuwun pangestu sarta idi palilah saking paduka Bapa Talkanda. Destarata banjur nganggo dasar apa kok Kurupati sing kok dadekke ratu ana Ngastina. Rama Penemban, awit Kurupati menika anak kula ingkang mbarep. Mila sampun satrepipun menawi Duryudana ingkang kula wisuda kula lenggaken wonten ing dampar Ngastina mengko dhisik. Sing darbe hak wewenang warisan kamukten negara Ngastina ki janjane sapa? Ingkang paduka kersakaken kados pundi? Sadurunge biyen Pandhu lengser keprabon. Sadurunge Pandhu lengser keprabon biyen janjane negara Ngastina iki dititipake apa diwenehake marang sira Adipati Destarata. Lho inggih, yektosipun dipun titipaken. Kula tasih kemutan piwelingipun Yayi Pandhu saderengipun seda ingkang wosipun negari Ngastina menika dipun titipaken dumateng kula. Ewa semanten sak mangsa-mangsa menawi Pandhawa sampun dewasa tumuli negari menika supados dipun paringaken dumateng para Pandhawa. Lah nalika Pandhu nitipake negara marang jeneng sira biyen mung sarana pangucap lisan apa ana surat kekancingane. Nun inggih wonten layang kekancinganipun. Banjur palungguhan iki layang kekancingan mau ana ngendi Destarata? Nun inggih nalika semanten ingkang beta menika Patih Sengkuni. Patih Sengkuni wonten dawuh Penemban. Apa bener lan kepara nyata lamun ta layang kekancingan bab negara Ngastina saka Pandhu marang Adipati Destarata biyen sing ngopeni kowe, sing nggawa kowe. Inggih leres kula ingkang beta Penemban. Coba aku pengen weruh layange kaya apa ta wujude layang kekancingan mau. Nyuwun pangapunten surate sampun ical. Suratipun sampun ical nalika negari Ngastina menika ketaman banjir bandang. Lah, kula mboten ngertos duka keli menapa kados pundi kok ngertos-ngertos wonten ing gedhong pustaka sampun mboten wonten. Yen ngono kuwi tegese kowe iki sembrono, Suman.
Kuwi surat wigati kuwi layang sing baku. Nyatanipun ical nggih ical Penemban. Kosik Destarata. Yen nyurasa layang kekancingan lan wewaton Sarasilah sejarah Ngastina sing darbe hak kamukten bumi Ngastina ki janjane sing bener Pandhawa apa Kurawa. Nun inggih ingkang leres darbe hak kamukten negari Ngastina menika Pandhawa. Lah banjur dasarmu apa? Lah kok dina iki sing dadi ratu ana Ngastina kok Duryudana? Nyuwun pangapunten Penemban. Inggih awit saking jibeking manah kula satemah pantok pepuntoning tekad. Sak pejahipun para Pandhawa kobar kobong wonten ing bali Sigala-gala. Inggih namung Kurupati menika ingkang kula wawas pantes jumeneng ratu wonten Ngastina karana dasar kula Pandhawa sampun pejah. Kosik sira ngendika yen Pandhawa kobong ana bali Sigala-gala ki manut ature sapa? Nun inggih manut katranganipun Patih Harya Sengkuni. Sengkuni meneh. Nggih. Sengkuni apa bener yen Pandhawa mbiyen kobong ana ing bali Sigala-gala? Nun inggih leres Penemban kula seksinipun. Aku tak takon wangsulana sing jujur. Mbiyen Pandhawa ana bali Sigala-gala ki jane kobong apa sengaja diobong? Kobong Penemban. Kula seksinipun kula nekseni lelampan menika. Bali Sigala-gala kok iso kobong kuwi nalare kepiye? Larah-larahe mbiyen kuwi kepiye? Maragake critakno Suman. Mbok menawi kula ngertos nalika para Pandhawa menika sami dhahar wanci sonten ndelalah dhaharanipun menika sarwi mirasa. Mila anggenipun dhahar menika nganti kuwareken. Tiyang niku menawi kuwareken teng pundi parane mesti enggal tilem. Lah saka kepati anggene turu duka sikilipun Bratasena utawi Permadi lajeng nyenggol wujudipun dilah satemah dilah kala wau kutah ngobar wonten ing bali Sigala-gala. Nah sasampunipun geni saged kula besmi ing mriku wonten bangke ingkang cacahipun 6 ingkang setunggal pawestri dene ingkang gangsal menika jaler. Mila kula saged nemtokaken bilih Pandhawa lan ibunipun nenggih Dewi Kunti Talibrata pejah kobar wonten madyaning bali gala-gala wau. Lah lajeng kula matur dumateng Kakang Adipati Destarata ngaten lho Penemban. Dados sedaya atur kula menika mboten ngawur ngawugawar nanging lumantar panaliten sarta bukti-bukti ingkang kiyat. Sengkuni ning nyatane ripalungguhan iki Pandhawa durung mati, Pandhawa isih urip. Sampun pejah. Wong kula nekseni piyambak kok jenengan ngeyel. Kowe aja nyepelekake karo Bisma. Aku kandha lamun ta Pandhawa isih urip kuwi merga aku duwe dasar, aku duwe wewaton, aku weruh dhewe, aku bisa nyawang dhewe kahanane para Pandhawa sabubare bali Sigala-gala. Saiki ngene wae. Nalika Gandamana nggelar sayembara perang ana ing negara Pancala, sapa wae sing bisa ngasorake kridane Patih Gandamana bakal mengku sekaring kedaton Pancala, ya kuwi Dewi Drupadi. Nalika kuwi wong Ngastina ana apa ora sing melu mupu sayembarane Gandamana? Wonten Eyang ana wonten sapa? Kula piyambak ingkang mupu sayembaranipun Paman Gandamana. Lah dalah banjur kowe kelakon tetandingan perang karo Gandamana. Nggih, kula tetandingan kalian Paman Gandamana wonten ing Bladarwaja Kenteng Kawat. Anggenmu perang karo Gandamana menang apa kalah? Pangestunipun Kanjeng Eyang kula kalah. Kula kawon. Kalah. Nun inggih kula kawon. Lah banjur Duryudana ngerti apa ora sing bisa ngasorake Gandamana satemah Gandamana nganti seda. Ingkang ngertos kula Penemban.
Ingkang ngertos kula. Nuwun sewu. Nalika semanten sak sampunipun Angger Kuropati mundur saking Blabarwaja kedadak wonten pendhita nem-neman ingkang cacahipun 3. Ingkang setunggal ruruh ngangge gejubah pethak, ingkang angka kalih ageng inggil ngangge gejubah cemeng, dene ingkang angka 3 bagus ngangge gejubah kuning. Lah lajeng Brahmana ingkang ageng inggil menika ingkang saged nyedani dumateng Patih Gandamana Penemban. Sengkuni ngerti apa ora? Sapa ta sejatine Brahmana 3 kuwi mau? Mboten ngertos Penemban. Nah, maragake gatekna Destarata Sengkuni lan kowe Kuropati. Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Brahmana sing nganggo gejubah putih kuwi mau ya kuwi putuku si Puntadewa. Ewadene ingkang nganggo gejubah ireng kuwi si Bratasena, dene ingkang nganggo gejubah kuning kuwi si Permadi. Dadi wis cetha wela-wela dina iki Pandhawa isih urip, Pandhawa isih seger kewarasan. Ing atase Pandhawa isih meger-meger, lah kok kowe do lanyu-lanyu lancang misuda Kuropati dadi ratu ana Ngastina. Aku tak takon, sejatine negara Ngastina iki arep tak gawa menyang endi Destarata? Permara rek manguswa ya ngambrengeng kadhi karunaning kaswase aneng marga memalah agung Destarata Harya Suman klawan kowe Kuropati. Ayo ripalungguhan iki tak kanthi mengo lan ngongak sejarah mula bukane negara Ngastina iki. Negara Ngastina biyen yasane Swargi Prabu Hastimurti. Banjur tumurun marang putrane ya kuwi Prabu Pratipa. Saka Prabu Pratipa tumurun marang wong tuwaku ya kuwi Swarga Rama Prabu Sentanu. Dadi mestine darah Ngastina sing sah kuwi dudu Pandhawa lan Kurawa ning malah Bisma iki. Merga aku iki putra pembarep saka Rama Prabu Sentanu. Lah, banjur apa to sebabe sak lengsere Prabu Sentanu dudu aku ingkang gumantinata malah Yayi Abiyasa sing nerusake keprabon. Sebab kamukten Ngastina ndak lilakake tak nggo nomboki katresnane wong tuaku nalika gandrung kelawan putri Wirata ingkang sesilih Dewi Durgandini tilas garwane Paman Begawan Palasara ya ibune Yayi Abiyasa. Wiwit kuwi banjur aku nglakoni wadat ora palakrama. Aku mendhita ning pertapan Ngetal Kanda. Dene negara Ngastina banjur diwengku karo Yayi Abiyasa. Abiyasa dadi ratu tumurun marang Pandhu Dewanata nganti ripalungguhan iki panjenengamu putu Duryudana ingkang jumeneng Narendra. Mula ndak rewangi aku wadat aku ora palakrama ora gepok singgel karo wong wadon. Lan nglilakake negara iki mung tak nggo tetombok anggonku gandrung karo kerukunan, katentreman lan karahayon. Negara Ngastina pusaka iki, bumi wutah getihku iki. Aja kanggo ajang pasulayan lan cecungkrahan, nanging nggonen mukti bebarengan kanthi rasa tresna lan asih. Kowe kabeh iki mung kari lungguh nglungguhi klasa gemelar tanpa rekasa. Kari mulya tanpa nganggo toh jiwa raga. Negara Ngastina mbiyen ki apik, lah kok saiki dadi kok ora arik ki karepmu piye? kuncing langit kelap-kelap katon lerakin sanging alen oh
Sakyatri sang kapirangu hinangkul kinampit kempit dosang reknaning bawana yosi tukang walang ati nun sewu penembang nyuwun pangapunten menawi kula nilar ing tata krami bedhel saking papan kula satemah ngingkur dumateng Ratu Ngastina karana wonten dawuhipun Sang Resi Bisma ingkang boten cocok kaliyan kasunyatanipun. Sing ndok karepake kepiye Suman? Ing pungkasan paduka paring dawuh biyen ki negara Ngastina ki apik, lah kok saiki kok ora arik. Nuwun sewu. Sak ngertos kula negari Ngastina morak-marik menika wiwit riyin. Wiwit lelampahan Sang Prabu Abyasa lereh keprabon lajeng misuda dumateng Prabu Pandhu dados ratu wonten ing Ngastina. Menika tatanane praja sampun geseh. Nyuwun pangapunten. Sampun cetha pratela bilih Sang Abyasa menika putranipun wonten 3. Ingkang pembarep menika Kakang Adipati Destarata, angka 2 nenggih pun Prabu Pandhu, angka 3 Sang Yama Widura. Kula tak nyuwun prisa, manut pakem, manut aturan, manut pranatan, wong sing kena dadi ratu niku anak mbarep apa anak angka 2 apa anak nomor 3. Yen manut pranatan anak mbarep sing pancen kudune dadi ratu. Nah, mongko putra mbarep saking Sang Abyasa niku Kakang Destarata. Ning kenging menapa kok lajeng njliwar dhateng Pandhu Dewanata niku tatanan sing pun morak-marik wiwit riyin mila. Pati Sengkuni wonten dawuh. Pancen bener lan kepara nyata manut pranatan sing darbe hak wong dadi ratu kuwi anak mbarep. Ning kowe ngerti apa ora syarate wong dadi ratu ki apa wae? Syaratipun tiyang dados ratu menika kedah wibawa, wicaksana, prasaja, jujur lan santosa. Lah, maknane syarate dadi ratu kok kudu santosa, tegese santosa ki piye? Ratu menika kedah santosa lair batosipun. Santosa lair ki maknane piye? Ratu mboten kenging nandhang cacat. Lah, saiki aku tak takon, Destarata ki cacat apa ora? Dalem. Jare syarate wong dadi ratu kuwi kudu santosa lair batin, santosaning lair mboten kenging cacat. Lah iya, aku tak takon, Destarata ki cacat apa ora? Cacat. Cacat piye? Picek. Saiki wong Caca Netra Cala Hina kena dadi ratu apa ora? Lak ya kudu diundurke. Aja meneh kok maju mundur wae rekoso kok dadi ratu. Lah mula kang mengkono pikiran sing kanthi wening aja waton bantah kowe. Pandhita Makarya wangsit pindha kumbang caping tawang susuh angin ngendi nggone kabeh wae sing lenggah ning Stinggil Binatarata negara Ngastina maragake gatekna rembuke Bisma iki. Ngastina iki negara sing sugih, negara sing luhur, negara sing indah. Saya bab kabudayan wong manca praja padha gandrung kayungyon karo budayane wong Ngastina. Yen kowe ora percaya maragake sawangen. Sawangen reca ingkang mapan ana sak ngarepe regol pendhapa kae. Ning ngarepe regol kae narca
saka pintere sing gawe reca yen disawang reca kae kaya urip-uripa. Ning kowe kabeh ki wong urip ning kok perasaanmu kaya wong mati iki piye? Sangkuni. Kowe ning Ngastina kene janjane mung wong ngenger, kowe melu karo mbakyumu mergo dirabi karo Dastarata. Kowe entuk kelungguhan dadi patih yen ora njegal Gandamana mbiyen tangeh bisane kelakon. Kowe dadi bapa pamane Kurawa kudune nuntun karo ponakamu hanjok marang kautaman ngambah marang dalan rahayu. Ning nyatane Kurawa ndok kileni talingane satemah wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Rina wengi mung gedhekake rasa drengki srei nganti bola-bali ora wigih ringa-ringa ngancam ngincim karo patine Pandhawa mangka Pandhawa sing tanpa dosa. Mung perkara kamukten sing ora sepira ajine mripatmu lamur kowe ora weruh marang kautaman. Mbuh dosa mbuh traka sing baku ketekan sing dadi karepmu apa rumangsamu ki wong urip arep nulungsungi Suman. Agama kae wis nyebutake lamun to menungsa ki titah sing luhur dhewe merga duwe mutiara sing cacahe 4. Mutiarane menungsa ya kuwi ngantarane agama, akal, moral karo rasa isin. Kuwi liyane menungsa ora ana sing duwe. Agama ki pranatan saka Gusti ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa diparingi tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir kuwi agama. Angka loro ya kuwi akal. Akal ki nggih ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir, kuwi gunane akal. Moral kuwi ana sambung rapete karo budi pekerti, tindak tanduk, solah bawa munamuni ing hanjok karo bebener lan kautaman. Rasa isin ki sing duwe ya mung menungsa. Ora ana critane kok njur wedhus, njur isin, kathokan ki renek critane ora dikathoki karo menungsane. Ning parandene Sengkuni kowe ndumitara 4, agama ora kok cakake, akalmu wis ora mlaku, moralmu wis bubrah, rasa isin wis ndok singkur. Yen mutiara 4 kuwi kok tinggalake njur bedane apa Sengkuni karo sing sikile 4 pegaweane jegok turun dalan kae. Aduh, Mas. Romo bener. Sampun. Dewang para ringken leman wasa peteng dedet jagat Ngastina mendung tumiyung ireng anggaweng nutupi sang Bagaskara satemah surem tanpa wibawa ing pendhapa Gong Gajahhoya kaya njerit sundul langit njula natap ing akasa nenggih sang Adipati Dastarata Handhaprok ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune. Tambuh-tambuh sutaning galih kambah ing rasa margiya. Sanadyan to megap-megap lan pedhot-pedhot kawijil kang dadi pangandikane. Oh Hyang Agung kula aturing jabel nyawa kula wong tuwa sing ora kena tinuwa tuwa lan ora kena tinuwi tuwi kula nampi
pasiying dewa wujud anak sing gunggunge 100 menika mboten sekedhik ing atase anak 100 kok siji-sijine renek sing bejaji gagar wigar anggen kula nggulawentah Urawa luput saka kudangan mrucut saka gendongan Destarata iki ngrumangsani nandhang wuta Kurawa ndak pasrahake marang pamane sing jenenge Harya Suman ya Sengkuni. Delalah Kurawa entuk paman wae wong Mejenun. Oh, Yayi Pandhu. Ya gene kowe nek mati dhisik Pandhu. Negaramu ndok tinggal dadi kaya ngene kahanane. Aku ora bisa netepi marang kesaguanku nalika ndok tinggal mati mbiyen. Yayi Pandhu aku njaluk ngapura. Rama Penemban. Kula ngrumaosi lepat kula ndodho dumateng dosa. Kula ingkang dados sumbering perkawis. Kula mboten saged nuntun anak kula Kurawa anjog dumateng luhuring tumindak becik ing pakarti lan apik ing kelakuan. Kula pasrah sawetahipun negari Ngastina menika borong anggenipun badhe murba wasesa. Menawi Kurupati kedah lengser keprabon batal anggenipun dadi ratu mboten napa-napa. Langkung prayogi Kurupati le dadi ratu didhukke karo pendhita lan kiai tinimbang le dadi ratu didhukke karo wong pirang-pirang. Destarata. Aja mengkono ya Kaki. Ayo pinaraka sing prayoga bab iki dirembug sing kanthi becik Destarata. Ndak pundhut kanthi banget. Lelakon sing wis kelakon cukupa dadi kaca pangilon. Yen kancane iki loro ya melu loro ngono. Ora njul dikempyungake. Lelakon sing wis kelakon cukupa kanggo kaca pengilon dene sing bakal teka ayo ndak kanthi tumindak sing kanthi bener jumbuh lawan darmane dewi-dewi. Magepokan karo Duryudana kang kawisuda dadi ratu wis karep ben. Menungsa apa neh wong tuwa pejabate negara kuwi aja sok nglincati janji sing wis kawiyos ndak malah disorak karo wong sak jagat. Saka petungku Duryudana tetep lestari jumeneng Narendrana Ngastina dene Pandhawa diijoli utawa dilironi bumi sing subur lan timbang bobote karo kraton Ngastina. Upama ngono piye Destarata? Waduh. Rama Penemban kula namung badhe nderek keparang paduka bebasan sawergung sirah jalma kula borongaken dumateng paduka Bapa Penemban. Sengkuni wonten dawuh. Kira-kira Ngastina kene apa isih ana bumi sing jembar lan subur kanggo ngijoli Pandhawa? Wonten Penemban, nanging wujudipun taksih alas. Alase isih ijo royo-royo apa wis kobong?
tasih ijo royo-royo naminipun Wanamarta. Nanging taksih wujud alas bebondotan. Menika papanipun wiyar, buminipun ugi subur. Trep menawi dipun pasrahaken dumateng para Pandhawa. Nah, yen ngono prayoga Pandhawa dilironi bumi Ngamarta utawa Wanamarta lan muga-muga Pandhawa gelem nampa lelakon iki bisa dadi trontong pepadang tumrap petenging negara Ngastina kang kaya mangkene. Lenglenging driya mangu mangun kung kandhuan rimang lir lena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang Yahutama mangkono Sri Narendra Mudha wus nyolon anggrerapa ing acarita kaya mangkono dupi wis ana gambuing rembag golong ing petang sedaya samya condong sarta rumaja ngucap dadak ana angin Garuda nggondo arum yakti minangka pertanda praptane Sang Bratasena. Mangandur lakuning angin gugur agrane ngareka Gura gurnita rek kakiri-kiri Uropati te ana kahanan sing aneh-aneh mau kahanane panas lan sumuk ning ripalungguhan iki ana angin sing gandane wangi merbak arum iki mesti pangaribawane wong luhur sapa sing teka Dastarata bapakku kowe aja kaget aku panenggak Pandhawa anakmu lanang Bratasena sing teka wah anakku kene Bratasena Pinangka kinempet kempit Tuh sang rekaning bawana Ya si tukang walang ati
ya setu kangen sing bias Anjrah ingkang puspita rum kasliring samiron ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras renaning driya jagat dewa batur ya jagat mangestungkara kanthi tekane Bratasena ana ing negara Ngastina dadi percaya lair batin lamun ta pangeran kuwi maha welas maha asih maha adil nembe wae para sepuh ngrembug kahanane para Pandhawa kulup muga-muga bubar ndak rasani andayane panjange umurmu Bratasena. Wah, iya. Ora liwat aku ngaturake panuwun. Bektiku katur marang Dastarata bapakku. Ya, ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa ditampani ya nang. Ndak pundi ndak gegem Hawaraji Jaya kawijayan mimbuana kasantosan. Bisma kakekku bahasaku katur. Ya wong Jarot Bratasena ndak tampa pangestuku tampanana. Ndak gegem Hawaraji Jaya kawijayan. Syukur bagi sewu dene jeneng sira lan mestine kadangmu Pandhawa isih seger kewarasan to Sena. Pangestune Bisma kakekku. Babu Kunti lan kabeh dulurku Pandhawa 5 isih seger kewarasan. Ora ana sing mati, ora ana sing mati. Sengkuni wonten dawuh. Neng ngarep mau kowe kandha jare Pandhawa wis mati.
nggih mbok menawi dipun ces urip melih menika. Iki cangkeme Pak Pandro nek sapa kok mesti ora dadi cuma ngene. Lambene Sengkuni, kowe mung waton ngucap waton kowe iki ADS butuhe asal Destarata senang yen ngono kuwi. Ah mboten kok ngertos kula riyen nggih sampun pejah. Sami wilujeng nggih Raden Bratasena. Ah Sengkuni. Nggih, ya slamet muga-muga lepaso paramu jembaro kuburmu. Wong lek didungakne ngono biasane malah peret nyawane. Buktine apa lho? Njing Bratayuda peret nyawa kula. Banjur lah kok dulur-dulurmu karo mbokmu ora ndok kanthi sowan ning negara Ngastina. Ah, aku tak matur. Bisma kakekku Destarata wong tuaku. Anggonku sowan ning Pendhapa Agung negara Ngastina iki sepisan ngaturake sembah pangabekti unjuk angka loro mestine para sepuh wis padha nyurasa bola bali mung tansah Kurawa mung tansah ngarah patine Pandhawa. Aku teka kene ora bakal nuntut apa-apa. Aku mung bakal nyuwun katrangan sing cetha. Yen pancen uripe Pandhawa iki dianggep kaya kewan sing geglani, memala sing kudu disingkirake merga ngganggu Kurawa. Aku teka kene bakal pasrah jiwa raga aku patenana lila legawa men ora ana sing nrimpeti Kurawa kabeh. Bratasena antep tembungmu seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake. Tembungmu sing kaya ngono ki padha karo ndodhok dadane wakamu Destarata iki. Aku iki menungso, aku iki wong tuwa sak propirane ya roh karo sing jenenge kautaman. Ripalungguhan iki aku wis matur karo Eyangmu Talkanda minangka anggonku nebus kleru lan luput. Aku tak kandha karo kowe Werkudara. Aku tak kandha karo kowe. Aku ora njarak merga ature Patih Sengkuni nalika bali sigala-gala mbiyen kobar. Sengkuni matur lamun ta Pandhawa lan ibune mati geseng dadi awu. Mula banjur aku misuda karo kakangmu Kurupati Ripalungguhan iki wis tak tetepake dadi ratu. Ning upamane kowe ora trima bakal njaluk kamukten negara Ngastina,
kowe pengen dadi ratu ning Gajah Uya kene, aku ikhlas lahir batin kakangmu tak batalake anggene dadi ratu, kowe sing dadi ratu Bratasena. Aku wegah dadi ratu. Aku wegah dadi pejabat negara. Sebabe apa tek kowe wegah dadi pejabat? Mergo pejabat jaman saiki yen ora ngati-ati padha karo antri nyemplung ning buwen. Mula aku wegah lan aku ora milik kamukten negara Ngastina. Yen pancen Kakang Duryudana wis ditetepake dadi ratu, aku ora bakal ganggu, aku ikhlas lahir batin. Yen pancen ikhlas lahir batin tetep minangka panebuse dosa lan bab iki supaya ora dadi perkara kowe bakal tak lironi, kowe bakal tak ijoli. Ngastina kuwi duwe bumi sing subur lan jembar, jenenge Wanamarta. Kowe sak gadangmu ora gage mbabat ana alas. Kowe yasa kraton opor bebek cukup awake dhewek. Yen kowe lungguh kamulyan mung jagakake warisane wong gerang, kowe ora bakal berkahi. Merga ora kok tuku nganggo meres kringet lan uga mbanting raga. Yen kowe yasa negara dhewe kok toy jiwa raga kanggo mulyake para kawula. Upamane kowe dadi satriya sing digandrungi karo wong cilik sena. Nyat langening kalangwana klara pandamoncar. Tinon lir kekonang surem sorotit tanpa abdang kasolan pajaring purnaming gegono dasare mongso katiga imokana aweng ring ujung antala yektine anggenku teka ana Ngastina iki ora milik kalungguhan raidan karo jabatan. Aja nduk anggep aku ngemis marang negara Ngastina. Ora kok ngemis ki pancen saka kawicaksanan keputusane para sepuh mligine yangmu ing Talkanda. Tampanen ya Bratasena ya kanthi dalan iki ndak suwunake Bathara muga-muga mengko Pandhawa lan Kurawa kabeh mukti wibawa. Kurawa nglenggahi negara Ngastina, Pandhawa nglenggahi ana ing Wanamarta sing kabeh bener-bener dadi satriya lan ratu ingkang pinter ngayomi marang sagung kawula dasih. Mula tampanen apa kang dadi dawuhe wakamu Dastarata? Yen pancen wis legawa ikhlas lahir batin tak tampa. Kowe gelem babati alas tak lakonane dina iki bagus. Salah. Bratasena. Nadyanto kowe wong kau, kowe wong kudu ning nyatane pinter nglegani karo rasane wong tuwa. Kowe yen pancen gelem babati alas Ripalungguhan iki maragake matura butuh pambiyantu prajurit pirang bergada. Aku ora njaluk pambiyantu prajurit Ngastina. Yen mbutuhake wujute dedaharan kanggo kekuatane Pandhawa pendak dina kaping 3 mengko bakal ndak kirimi saka Ngastina. Wong yen kakean badokan malah ora ana dayane apa-apa. Malah kanthi lelakon iki aku bakal sesirih ora mangan ora ngombe. Mongko Kurawa kae ora mangan ora ngombe malah ora duwe daya apa-apa. Kurawa karo Pandhawa ki beda. Bola-bali ulang-ulangane Sengkuni. Ah niku mung ayawara sing jenenge wong duwe kadidayan kudu wetenge wareg. Wetenge ora wareg tangeh bisa ngungkung anggene ngempul. Lah ngoten niku.
Ora sadelawanan tekan ndi-ndi. Aku mung njaluk siji. Aku pangestanana Destarata bapakku Bisma mbahku. Syukur yen aku slamet yasa negara babat Wonomarta. Ewadene yen nganti aku mati dipangan kewan galak dikroyok bangsane Gandharwa. Aku njaluk ngapura. Mayitku besok gotongen pendemen amorna karo luhur negara Ngastina. Ya aja ngucapmu. Lantang juritmu sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Sena. Antuk mregut ngembah watang rabata mungsuh. Lewar ngawur Kaki Adipati Destarata pangresaku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu dadi padhang tetrawangan pepeteng ingkang nglimputi bumi Ngastina. Waduh,
Rama Penemban kula ngaturaken panuwun tanpa colok pepajar saking paduka muka kahanan ribet menika enggal udar kados mekaten. Iya. Mula didongakake wae muga-muga Bratasena lan kadang-kadange Pandhawa sembada anggene netepi marang dharma iki. Mugi Gusti ngijabahi Bawa Penemban lan iki kena kanggo piwulang becik mligine marang Kurupati apa dene Sengkuni. Anggenmu gawe ruwet, anggenmu gawe peteng ing jagat Ngastina karo pangeran wis digawe padhang, wis wancine kowe enggal mertobat. Duryudana tak kudang-kudang tak gadang-gadang dadi ratu ingkang hambek der budi bawa leksana tresna asih marang kabeh kawula dasih tanpa beda Sengkuni dadiya patih sing apik kowe mertobata kowe ninggalna patrapmu ingkang angkara murka dadiya wong sing apik. Sengkuni wonten dawuh gelem ya kowe dadi wong apik Suman. Nggih insyaallah Penemban syukur yen pancen ngono. Kaki Destarata gandeng wis ora ana kang rinumpaka pun bapa bakal kundur marang Talkanda tetep bakal nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa muga tansah ngayomi marang putu-putuku Pandhawa lan Kurawa. Inggih Rama Penemban mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami lan sembah kula ingkang umiring jengkara paduka. Harya Suman kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Urmatana jengkare Rama Penemban Talkanda sisan gawe bubarna kang padha nggantung siba. Duryudana ayo kanthi nenaku manjing sanggar pamujan memintosih nugrahaning Hyang Agung. Kalamun Cinandra lir Jawata sang nata kundur hangadaton ngayak bedaya Sri